Ki lokasi ketiga lur ya. Lokasi terakhir. Nah, iki nyang lapangan Stadion Brebek lur ya. Wis tak delesik soalnya akeh anu lur. Akeh penonton. Nek wong sitok ngono ae wis aku pindah lur. Pemane nek wong akeh ngene iki. Tak usahno aman wis gak enek sing roh lur. Nah, wis pokoke engko ancer-ancere ya sing mlebu sebelah kiri lur. Pokoke masuk lapangan Stadion Brebek engko masuk nyang sebelah kiri ya lur, aja nyang sebelah kulon. Nah, sebelah kiri barangnya ya wis tak tresepno lur. Wis tak tresepno. Nah, iki request sing wis kedhek nganane lur ya. Nah, iki wis tak bales iki. Lah engko sing nemu aja lali lur, share komen lur ya. Ben gak dikira hoak. Ben tak balenane lur. Nah, wis pokoke kan dadi temokno lur. Lah sebelah kiri ya lur. Nah, sebelah kiri ae wis digoleki nang kene. Wis nanti gas, muga berkah, muga ndang ketemu lur ya.